Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Rabbishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Ingkang sanget kawula hormati Ibu Ketua, Ibu Ketum Fatayat PAC Magersari, Ibu Ning Ibu Ning Arafah, nggih. Kemudian sahabat-sahabat dari Fatayat, matur nuwun rawuhe, matur nuwun. Niki weekend nggih, weekend dijak ngaji. Tapi nek rawuh niku alhamdulillah berarti ancene niat ngaji. Nggih, juga sahabat-sahabat teman-teman santri matur nuwun sedanten atas rawuhe niki benten nggih karena nyepeng kitab. Nggih, sampun kula tumbasaken kitab dadose mboten cuma menyimak kula mawon gak mendengar mawon nggih, tapi juga niki saged ngesai, saged maknani, saged ningali teks-teks niku matane nggih, matan dari kitab Uqudul Ujan sene syarai. Niki syarai, nek kula butuh syarai untuk menjelaskan isinya. Pun niki sak mangke fasal yang kedua dimulai jam 4:10 kulo gak tak marekno sakbab, nek pertemuan wingi tak marekno sakbab, tapi 1 jam lebih 45 menit. Tapi yo gak ono sing mulai, alhamdulillah. Cuma yang pertemuan pertama wingi wonten tiyang jalere lerundil. Ya, karena tenggene flyer niku ditulisi untuk umum. Laki-laki perempuan monggo rawuh. Jane wong lanang ya penting lho teko iku. Tapi karena merasa terintimidasi, nggih, ayu dhewe, ganteng dhewe. Akhirnya pertemuan berikutnya pun boten nderek malih. Wis gak apa-apa sing wedok-wedok ae. Dening ken panjenengan merasa enten ilmu yang bermanfaat dari pertemuan ngaji niki saged disampaikan lintune, entah itu tenggene suaminya, tenggene keluarganya, nggih, tenggene orang-orang terdekatnya. Sugeng rawuh malih sing nembe rawuh. Bismillahirrahmanirrahim. Halaman pinten niku ning rafalekten kitab niku? Halaman 8 nggih. Halaman 8. Dadi pun mboten butuhaken niki nggih. Apa wingi kuning sing nggih. Wingi lak atik ngoten nah, tapi metenteng ngene. Sakniki ndamel niki mawon. Sugeng rawuh lho anak Dik Vivi ya. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannif rahimallahu taala wa nafa'ana bi ulumi dharaini amin. Al-Fatihah damal Syahnawi Al-Badani Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir Bismillahirrahmanirrahim. Al-faslu tsani. Al-faslu utawi iki ku fasal asani kang kapindo fi huquqiz zauji ing dalem nerangaken pira-pira hae zauj, hae bojo lanang, hae wong lanang, al-wajibati kang wajib ala zaujati ing atase bojo wadon, zaujun suami, zaujatun istri. Bab yang kedua, fasal yang kedua niki menjelaskan tentang hak-haknya suami yang wajib dipenuhi oleh istri. Yang bab pertama kemarin Syekh Nawawi Al-Bantani menjelaskan hak-hak yang wajib dipenuhi istri. Ya benar, kualik nggih. Yang hari ini menjelaskan hak-haknya suami, yang kemarin menjelaskan hak-haknya istri.
Jadi di bab pertama Syekh Nawawi Al-Bantani itu justru menekankan didisikno ladies first, didisikno menjelaskan tentang hak-hak istri itu di bab pertama. Lah itu sampun luar biasa nggih ijtihad yang dilakukan ulama Nusantara kita yakni Syekh Nawawi Al-Bantani dengan menjelaskan terlebih dulu opo sih hak-hak wong wedok sing wajib dipenuhi wong lanang. Nah, sakniki menuju fasal yang kedua, bab yang kedua yakni hak-haknya suami yang wajib dipenuhi oleh istri. Di mana ada hak, di situ ada kewajiban. Dan ini adalah dua hal yang tidak bisa dilepaskan. Hak dan kewajiban itu ibarat kepala dan anggota badan. Ono ndase tok jelas gak iso nggerakno awak liyane, ya. Ono awake tok gak ono ndase tambah medeni, ya. Jadi hak dan kewajiban itu adalah dua hal yang tidak bisa dipisahkan. Nek ono hak pasti ono kewajiban, nek ono kewajiban pasti ono hak. Jangan sekali-kali menuntut hak ketika kewajiban belum dilakukan. Jangan sekali-kali menuntut hak sebelum kewajiban dilakukan. Dan jangan sekali-kali jenengan ngelakoni kewajiban tanpa menuntut hak. Nah, makanya hak dan kewajiban itu harus berjalan secara seimbang. Qala Allah Ta'ala, qala dawuh sinten Allahu Allah Ta'ala mahuluhur Allah. Ar-rijalu utawi piro-piro wong lanang iku qawamuna dadi pemimpin alan nisa'i ing atase wong wadon. Bima kelawan barang fadhala kang utamaaken sinten Allahu Allah ba'dhum ing atase sebagian ba'dhum ing sebagian rijal ala ba'din ing atase sebagian nisa wa bima lan sebab perkara angfaku kang padha nafaqah rijal min amwalihim saking bondone rijal. Nggih, sakniki niki kadosipun kula bahas niki ten gene fasal pertama nate kula singgung nggih. Temriki yang menjelaskan tentang hak-haknya suami yang wajib dilakukan oleh istri disampaikan dalil ya sing kemarin niku dalil pertama yang dipaparkan yang dicantumkan oleh Syekh Nawawi Al-Bantani adalah wa'ashiruhunna bil ma'ruf yang hak-haknya istri. Sekarang hak-haknya suami dalilnya adalah ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'i bima faddalallahu ba'dhum 'ala ba'dhin. Ar-rijalu utawi piro-piro wong lanang nggih. Kemarin sempat kula singgung bahwa ar-rijalu itu tidak hanya dimaknai laki-laki. Menurut Profesor Nasaruddin, Profesor Zaitunah, ar-rijalu itu maknanya adalah secara sosial, bukan hanya secara biologis. Tenggene Quran itu kata laki-laki tidak hanya rijal tetapi juga zakar. Makanya tenggene ayat lintune enten lidzakari mislu hadzil unsayain ayat waris. Walaisa dzakaru kal unsa tenggene surah Al-Imran. Laki-laki itu berbeda dengan perempuan. Nek zakar itu wis pasti dimaknai laki-laki secara jenis kelamin. Ngaten. Tapi nek rijal belum tentu dimaknai laki-laki secara biologis. Kalau zakar sudah pasti secara biologis. Makanya ayat waris itu jelas. Lidzakari mislu hadzil unsayain, nggih. Bagiane wong lanang itu wis jelas nggone waris. Bagiane wong wedok wis jelas nanggone waris. Walaisa dzakaru kal unsa. Lah niku kan dungane Nabi Yahya nggih ketika meminta putra nggih kok Nabi Yahya sinten abai Nabi Yahya bapak Nabi Yahya Nabi iku ten ngene surah Al-Imran nggih beliau kan ibunya Nabi Isa kalau Nabi Isa ibunya Sayyidah Maryam itu kan meminta supaya punya anak laki-laki. Tetapi ternyata hamil yang lahir itu adalah perempuan dinamakan Sayyidah Maryam. Nggih,
Ali Imran, surah Ali Imran. Dan beliau ngendikan, ya Allah, ya apa ki kok wedok, walaisa dzakaru kal unsa. Wong lanang iku beda mbek wong wedok, padahal lek misalkan itu lanang tak baktikan nanggone agama. Ngoten. Tapi ternyata wedok niku lho benten kali jaler Gusti. Lah walaisa dzakaru kal unsa. Jadi pemaknaan dzakar, unsa itu wedok, dzakar iku lanang, itu sudah jelas laki-laki secara jenis kelamin. Tetapi rijal itu tidak laki-laki saja, tetapi perempuan itu juga menjadi rijal. Kenapa? Kemarin sampun kula sampaikan, karena rijal itu artinya adalah orang yang bisa mengayomi, orang yang bisa menjadi pemimpin, orang yang memiliki kekuatan, orang yang berdaya. Ini adalah rijal. Sedangkan kita tahu yang berdaya tidak hanya laki-laki, tetapi perempuan juga berdaya. Maka perempuan juga bisa disebut rijal. Sedangkan laki-laki yang tidak berdaya, yang tidak bisa mengayomi, yang tidak bisa memberikan pengayoman kepada yang lainnya, dia bisa disebut dengan nisa. Karena nisa ini artinya adalah tidak hanya perempuan secara biologis, tetapi nisa ini adalah dimaknai secara sosial, yakni orang yang tidak memiliki kekuatan, orang yang lemah, orang yang tidak berdaya. Ngoten nggih, bisa difahami. Dadi ten gene Quran iku ono rijal, ono dzakar. Tenggene Quran iku ono unsa, ono nisa. Nek unsa iku wis pasti wedok, jenis kelamine wedok. Nek lanang iku mesti dzakar. Tetapi nek rijal durung mesti lanang, nek nisa nggih durung mesti wedok. Paham nggih? Lanjut, ar-rijalu qawwamuna. Qawwamuna niki, qawwamuna ini adalah bentuk dari syigat mubalaghah. Syigat mubalaghah niku napa sih? Mbak-mbak sing pun belajar nahwu nopo syigat mubalaghah. Syigat mubalaghah iku dinemeno. Qawamuna niku asal kata qawamun saking qaimun. Qaimun niku apa? Wong sing ngadeg nggih. Tapi qawamun wong sing mimpin. Nggih, nemen mimpine. Qawamuna penekanan. Cara tenggene wong Jawa niku napa? Pawinter. Lah ngoten nggih. Bahasa Arabe ngoten ku, namine syigat mubalaghah, lebay. Melebih-lebihkan itu syigat mubalaghah. Contohnya napa? Raziqun sing maringi rezeki. Razzaqun maha pemberi rizki. Hafidhun wong sing jaga atau yang menjaga. Hafidhun bener-bener jaga, maha menjaga. Rohimun berkasih sayang, rohimun nemen welase. Nggih. Qawamun nggih ngoten. Asline qaimun mimpin, jumeneng, ngadeg. Qawamuna berarti benar-benar ditekankan kepada siapa? Rijal. Apabila rijal di sini dimaknai benar-benar seorang laki-laki. Kowe lek ngaku wong lanang, qawamuna bener-bener dadiya pemimpin. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'i, ing atase wong wadon sing mbok pimpin. Ngoten nggih. Dadi kalimat qawwamuna ini kula tidak akan memperdebatkan karena ini dimaknai ditafsiri dalam tafsir Ayatul Ahkam bahwa qawwamuna iku memang tidak ada perbedaan, tidak kula perdebatkan nggih. Sing ono ngarteni pemimpin ya sudah. Kulo artikan pemimpin. Qawamun itu pemimpin. Jadi ketika seseorang didapuk untuk menjadi pemimpin, berarti dia bertanggung jawab penuh terhadap siapapun yang dia pimpin. Nemen tanggung jawab. Qawamuna, alimun pinter, alamah winter. Wong Jawa lah ngaten. Winter arek iku. Ayu awayu lah ini. Qawamuna nemen oleh dadadekno pemimpin kalih Gusti Allah. Bima faddalallah. Kena apa sih kok wong lanang iku qawwamuna dadi pemimpin nanggone wong wedok? Bima faddalallah. Karena ada kelebihan-kelebihan yang dianugerahkan nggih, dianugerahkan Gusti Allah. Jadi
dia itu apa kelebihane ba'dhum ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim, karena rijal itu menjadi qawwamuna 'alan nisa. Kenapa? Karena orang laki-laki itu memiliki kewajiban menafkahi istri. Ini yang dijadikan kenapa kok rijal itu menjadi qawamun, karena orang laki-laki menafkahi istri. Tidak hanya itu, selain itu yang memberikan mahar itu dari pihak laki-laki. Sebenarnya itu sangat-sangat berat bagi laki-laki. Makane nek misalkan ono wong lanang kok nyuwun sewu gak gablek, gak iso nafkahi dhahir batine wong wedok, apa maneh sampai gak nguwehi mahar nggih, tidak memberikan kewajibannya yang disebutkan kemarin, kewajibannya wong lanang ku yo nafkahi wong wedok, dia gugur menjadi rijal. Dia gak pantas disebut dengan rijal, bahkan disebut dengan nisa. Wong sing lemah, sing gugur kewajibannya karena dia tidak mampu melaksanakan kewajibannya. Nah, wa bima anfaqu min amwalihim fasholihatu qanitatun, lanjut nggih, fasholihatu utawi wong wadon sholihah iku qanitatun kang manut wadon sholihah, hafizatun kang reksa wadon sholihah lil ghaibi maring lungone wong lanang nggih, bima sebab perkara hafizah kang ngreksa sinten Allahu Allah. Lanjutane saking surat niki mau, saking ayat niki wau, fasholihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafizallah. Perempuan-perempuan atau istri-istri yang sholihah itu adalah sing nopo sih? Hafizatun qanitatun nggih, fasholihatu qanitatun sing manuten sinten sik mangke, hafizatun tur ngreksa. Jadi ciri-ciri wanita sholihah ten gene Quran niku satu manut, mandek sik nggih, gak usah marut nang sapa, manut siji. Nomor loro hafizatun ngreksa, menjaga. Kemudian lil ghaibi bima hafizallah. Ada dua syarat menjadi wanita solehah, yakni manut dan juga menjaga. Manut tenggene sinten? Manut tenggene wong lanang nggih. Wong wedok niku wajib manut nanggone wong lanang asalkan orang laki-laki itu mengajak kebaikan. Nggih, haram manut, haram taat ketika orang laki-laki atau suami itu mengajak keburukan. Hafizatun dan ngrekso njogo, menjaga harga dirinya, menjaga muruahnya ketika lil ghaibi, ketika suaminya tidak ada. Ngoten nggih. Ketika suaminya keluar untuk bekerja, wong wedok ijienan, lah iku kudu qanitatun hafizatun, manut nanggone keapian dan ngrekso nanggone keapian. Tetapi ono syarate. Nggih. Ono syarate manut nanggone wong lanang ambek ngrekso apa-apa ketika ditinggal wong lanang. Bima hafizallah. Ini ayat yang tidak bisa dilepaskan dari dalil ini. Tidak bisa dilepaskan. Fasholihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi, pedot gak iso. Kudu ono bima hafizallah. Kenapa? Karena manut mari ngono iku taat nggih, manut atawa taat utawa ngrekso awake dhewe iku bima hafizallah. Kenapa? Karena itu adalah dalam rangka manut tenggene Gusti Allah. Bima hafizallah. Okay. Jadi gak iso sing diarani wong wedok iku manut, wis manut bongkoan nanggone wong lanang dikongkon iki iku gelem, mboten. Tetapi yang harus diingat dalam diri wanita yang sholihah, aku manut nanggone bojoku krana Gusti Allah. Okay. Aku taat nanggone bojoku krana Gusti Allah. Aku ngrekso apa sing ana nanggone awakku ketika bojoku gak ana iku krana Gusti Allah. Gak oleh krana aku cinta nanggone bojoku, gak oleh. Nggih, karena ketaatan manut nggih ngrekso iku adalah krana lillahi taala. Makane ten gene ayat niki ngeten nggih, fasholihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafizallah. Ono bima hafizallah iki lho sing barai ketaatane wong wedok nanggone wong lanang iku gak oleh mutlak. Nggih,
pun bolak-balik kula sampaikan bahwa la ta'ata li makhlukin fi maksiatil khaliq, innamat ta'atu bil ma'ruf. Tidak ada sedikit pun ketaatan yang dilakukan seorang makhluk kepada untuk mengajak maksiat kepada Allah. Tidak ada ketaatan itu kepada makhluk, apa maneh ngejak keelean. Tapi ketaatan itu mutlak nanggone Gusti Allah. Taat kepada nilai-nilai keluhuran. Taat tidak pada makhluk, tetapi taat kepada nilai-nilai kebaikan. Taat tidak kepada sosok, tetapi kepada nilai keluhuran. Walati utawi piro-piro wadon takhofuna kang ajrih, kang khawatir, kang wedi rijal nusyuzahunna ing nusyuse allati faidu mongko paring pitutur faidu mongko paring pitutur rijal hunna ing allati wahjuru lan ngedoi rijal hunna ing allati fil madhaji ing dalem pira-pira peturon wadribu lan mukul rijal hunna ing allati. Nah niki ayat tentang nusyus. Dan niki kudu bener-bener hati-hati ketika nafsiri ayat tentang nusyus. Nusyus niku napa? Nusyus itu adalah pembangkangan, gak manut iki nusyus. Tetapi makna yang sesungguhnya nusyus itu adalah ketika suami atau istri, lek temeriki dikhususkan istri yang nusyus. Nusyus itu tidak hanya di pihak istri, suami juga bisa nusyus. Jadi nusyus itu adalah pembangkangan terhadap nilai-nilai pernikahan. Iku jenenge nusyus. Dan yang bangkang terhadap pernikahan, nilai-nilai pernikahan, iku kan gak cuma wong wedok, kadang gitu kok wong lanang. Jadi ketika suami atau istri tidak melaksanakan kewajibannya masing-masing, tidak memenuhi haknya pasangan, maka dia disebut nusyus. Nah, tapi temriki dikhususkan bagaimana jika perempuan atau istri itu nusyus, wallati takhafuna nusyuzahunna fa'iduhun. Niki sebelum kalau lanjut niki enten asbabun nuzule nggih. Jadi surah An-Nisa ayat 34 niki wonten asbabun nuzule. Asbabun nuzule itu adalah sebab-sebab turunnya ayat. Ketika itu yang namanya Sa'id bin Rabi' itu memukul istrinya, namanya Habibah. Sa'id itu memukul istrinya, kemudian si Habibah ini yang dipukul suaminya merasa tersakiti, akhirnya madul tenggene Kanjeng Nabi Muhammad. Lah, dari asbabun nuzul ini loh kita ketahui bahwa gak popo wong wedok iku ketika mengalami kekerasan dalam rumah tangga iku cerita nanggone wong liya iku gak popo dan memang wajib. Nah, biasanya orang itu kan sekarang ada yang mengalami kekerasan dalam rumah tangga itu justru diam, tidak mau mengungkap dengan alasan apa? Nanti membuka aibnya suami. Loh, sampai boncol kabeh mosok gak atik ngomong nanggone sapa-sapa. Nggih. Loh, wong padalan zamani Kanjeng Nabi itu loh, yang namanya Habibah itu dipukul suaminya. Niku lho madul tenggene Kanjeng Nabi. Nah, berarti ini ada dalil bahwa kita punya dalil, kita punya hujah bahwa perempuan yang ketika mendapatkan kekerasan ini wajib ngomong, tenggene pondok ketika ada kekerasan baik oleh pengurus atau sesama teman wajib ngomong, wajib kondo, ojo menengai, jangan disimpan, jangan merasa oh iku guruku sing melakukan kekerasan, jangan. Laporkan kalau itu tidak sesuai dengan nilai-nilai keluhuran yang diajarkan dalam agama. Lapor mboten napa-napa. Nah, lanjut Habibah niku wau madul ten kene Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi kula niku lho dipukul kali suami kula. Napa dawuhe Kanjeng Nabi? Kudune bojomu iku dikisos. Dipukul balik. Nah, ngoten nggih Kanjeng Nabi. Habibah mantuk. Setelah itu Kanjeng Nabi
mendapatkan wahyu, nggih, karena apa yang diucapkan Kanjeng Nabi kuwama yang tiku anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Ketika beliau menyampaikan suatu dawuh, nggih, ternyata tidak sesuai dengan yang diajarkan oleh Allah, maka langsung ditegur. Nah, iki bedane Kanjeng Nabi ambek awak dhewe, nggih. Awak dhewe nglakoni keelekan, nglakoni kadang dilo sampai pangeran. Karep-karepmu, nggih. Tapi ketika Nabi dan Rasul itu tidak. Mereka istimewa karena maksum, terhindar dari dosa. Akhirnya Kanjeng Nabi mendapatkan wahyu yang disampaikan oleh malaikat Jibril. Isi wahyunya adalah begini, tidak boleh perempuan itu dipukul. Maka turunlah ayat ini. Seharusnya lah kita dengar ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Dari kisah itu tadi ya yang terjadi pada Sa'ad dan juga Habibah, akhirnya turun ayat ini. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'i bima faddalallahu ba'dahum 'ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim. Fas-solihatu qanitatun hafidhatun lil ghaibi bima hafidhallah wallati takhafuna nusyuzahunna fa'idhuhunna. Wong wedok nek gak ngelakoni kewajibane ojo langsung dipukul, ono prosese. Apa prosese? Fa'idhuhunna, tuturono dhisik. Nah, ini kan damel kata fa'idhuhunna, mau'idhah itu adalah beda nggih, ada mau'idhah, ada nasihat. Mau'idhah itu nasihat yang lebih lembut, mengajak kepada kebaikan. Ud'u rabbaka kan sing apalah bil mau'idhatil hasanah, nggih. Jadi ajaklah mereka dengan tutur kata yang baik. Fa'idhuhunna, nggih. Ajaklah mereka dengan tuturono ambek kata-kata sing apik. Nek gak iso dituturi baru wahjuruhunna. Ngedono, nggih. Dono wong wedok iki pisah ranjang, nggih. Ibu-ibu pasti lak mengalami ta nek dinengi bojone ya apa perasaane. Galau, kalut lapor aku kok dimenengi bojoku, ya. Nah, itu kan biasa ngoten wong itu kan perasaan terus gitu. Nah, itu. Jadi ada proses. Fa'idhuhunna wahjuruhunna fil madaji'i. Nek fa'idhuhun gak berhasil, wahjuruhun ya gak berhasil, baru wadribuhun. Gak popo pukulo, mukulo rijal nanggone alati. Gak popo awakmu gepuk. Lah, tetapi ulama itu menafsirkan fa'idhuhunna wahjuruhunna fil madaji'i wadribuhun itu dengan benar-benar detail. Emangnya gak popo gepuk wong wedok? Boleh di dalilnya ada. Fadribuhun, pukullah perempuan, tapi ono syarate. Ya, ada syarat dan ketentuan memukul istri. Nopo syarate? Siji, niate dedek wong wedok. Jadi suami yang mau memukul istri karena istrinya nusyus, satu harus punya hati yang sing tatak sing kuat, nggih, niate dedek bojoku. Satu. Kemudian syarat yang kedua, syarat boleh memukul istri itu adalah tidak boleh dengan barang-barang sing abot. Gak oleh ambek barang sing abot, gak oleh memukul area wajah ataupun alat vital dalam tubuh, gak oleh digepuk nang jobone omah, nggih. Wake syaratnya nggih. Itu syarat yang kedua niku. Gak oleh digepuk nang nggone jobone omah dan gepuk bendane iku maksimal lho nggih duduk minimal. Maksimal ambek siwak. Siwak niku sak pinten? Sak mini siwak. Ini boleh memukul istri tapi dengan siwak, tapi syaratnya iku mau pertama kudu ditoto atine. Nopo ditoto atine gawe natakno nek iki niate didik, gak ngapokno. Betul lho nggih. Takdib bukan takzir. Gak ngapokno, lek takzir ngapokno. Takdib untuk mendidik, tarbiyah. Ngoten nggih. Terus napa maneh syaratnya? Gak oleh nang jaba omah. Kudu nang ning jero kamar sing wong gak eruh. Nggih. Terus nomor 3, selain niat mendidik dan gepuke kudu ambek siwak. Nomor 3 iki sing rada abot nggih, syarate gepuk wong wedok, gepuk istri. Napa? Tidak diawali dengan pertengkaran. Tidak diawali dengan saur manuk dhisik. Tekon ndi awakmu mau? Teko kene, aku mendelok awak mbek wong wedok ngono lho.
tutuk. Iku lho boleh kok gak, boleh kok wayu kinyis-kinyis glowing. Nggih, lek ana sahur manuk terus ngepuk masih ambek siwak dan masih niate mendidik haram mutlak. Lho. Masya Allah, oleh ndit, oleh ngepuk tapi syaratnya koyok iku mau wabot. Terus syarat yang keempat, nggih, nek wis mari bojone misalkan wis noto ati niat mendidik kemudian ambek nggawa siwak nanggone jero kamar, mari ngono iku gak sahur manuk dhisik, mari ngono syarat sing terakhir iku mau wong wedok setelah digepuk ambek siwak tek iku mau gak ngerasa lara ati. Angel nggih. Intine napa? Intine napa dari 4 syarat boleh memukul istri niku wong napa? Ya gak oleh asline. Mangkane fa'iduhunna wahjuruhunna. Kula pikir ayat ini benar-benar ayat yang memuliakan perempuan. Betapa perempuan itu sama-sama dianggap Gusti Allah subjek penuh pelaku kehidupan. Perempuan itu bukan objek. Kalau dulu laki-laki itu subjek, perempuan itu adalah objek. Atau laki-laki itu adalah subjek, perempuan juga subjek, tetapi setelah laki-laki meloi wong lanang. Tetapi dengan turunnya Al-Qur'an, Al-Qur'an itu turun 7 Masehi. Sakniki abad kepinten? Abad kepinten sakniki? 21 lah. Tambah titik ta? Dinyang, nggih. Abad 21, selekor dikurangi pitu, pinten? 14. Nggih. 14 nggih, 14 tahun yang lalu, nggih, turun 7 Masehi. 14 tahun, 14 abad. Saabad iku pirang ewu? 100. Berarti kalau 400 tahun. 400 tahun yang lalu, nggih. 1400 loh ya, gak pinter hitung-hitungan aku kira. Gak mlebu matematika. Sik diwalik sikile. Ya. Bayangkan 1400 tahun yang lalu Gusti Allah menurunkan visi dan misi Islam yang rahmatan lil alamin melalui Kanjeng Nabi. Yang pertama, bayi perempuan tidak boleh dibunuh. Terus mari ngono iku gak dibunuh dikei akikoh pisan Mas Yomek siji ya. Mari ngono iku dikei waris pisan sing biyen iko wong wedok iku diwarisno. Setelah itu diangkat derajatnya melalui apa? Melalui ayat-ayat Al-Qur'an ini. Lah lek misalkan ono wong lanang nggih yang masih terkungkung dengan budaya jahiliyah, nggih, sik seneng ngaploki bojo, ya, sik gak seneng ambek anak wedok, senenge kepingin duwe anak lanang tok, nggih ya. Sampai berusaha aku gak ngarah mandek sampai duwe anak lanang, nggih ya. Anak wedok gak dianggap anak sadurunge duwe anak lanang. Yo, nek ana wong lanang sing pemikirane sik koyok ngono, berarti mbalik 1400 jungkel nanggone abad yang ketujuh sebelum ketujuh Masehi. Ya, loh Al-Qur'an lumpuk koyok ngene, Masya Allah, subhanallah. Pun nggih, pun paham gini niku nggih. Boleh mukul istri syaratnya niku wau. Berarti ya napa iki mukul istri iki? Hah? Digepuk ten gene kamar, nggih ya. Tapi gak ambek siwak nggih karena gepuk kene gak oleh, alat vital gak oleh. Opoe sing oleh digepuk iki, nggih? Gak ono. Intine apa? Gak oleh ngepuk wong wedok. Dan lagi pula Kanjeng Nabi Muhammad nggih mufassir berjalan nggih, tafsir Al-Qur'an. Kanjeng Nabi itu kan mufassirnya Al-Qur'an. Itu tidak pernah sekalipun memukul perempuan, baik istri ataupun budak-budaknya, tidak pernah. Kanjeng Nabi itu sangat lemah lembut. Lah terus le ono wong lanang sik ngepuk wong wedok dengan alasan nanggone Quran iku oleh wadribuhun, pukullah istrimu. Lah berarti iku melo ajarani sinten, niru sinten wong Kanjeng Nabi gak tau nglakoni ngoten. Nggih. Pun lanjut, fa in ata'nakum mongko lamun taat, fa in ata'na mongko lamun taat, nisa mongko lamun taat allati kum ing rijal ing sira nggih sira kabeh
rijal fala tabagu mongko aja nopre-nopre alaihinna ing atase allati sabilan ing dedalan. Ketika perempuan itu sudah bisa diberitahu nggih wis manut wis gak ngelakoni nusyus maneh mongko ojo golek-golek perkara, jangan mencari kesalahan-kesalahan istrimu, ojo diungkit-ungkit maneh ngoten nggih. Lanjut, waqala lan dawuh sinten Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ayyumam ra'atin utawi endi-endi wong wadon iku matat sedo sinten imro'ah wa zaujuha lan hale utawi bojone imro'ah anha saking imro'ah iku radin ridho dakhalat mongko mlebu sapa imro'ah al jannata ing swarga. Nek ono wong wedok sedo dan suaminya itu ridho terhadapnya, maka dia masuk surga. Tetapi lagi-lagi jangan sekali-kali mengartikan bahwa ridhone Gusti Allah ini terletak kepada ridhonya suami. Okay? Jangan sekali-kali berpikir ridhonya anak, ridhone Gusti Allah niki nggih nanggone anak tergantung kepada ridhone wong tuwa. Meskipun dalile nggih ngoten niku, kita harus bijak menilai sebuah dalil, nggih. Artine nopo? Orang laki-laki, dalil ini tidak hanya untuk perempuan yang akhirnya menjadikan wong wedok iku patuh pasrah bongkoan diapa-apano ambek wong lanang iku iya wae, mboten. Tetapi dalil ini juga ditujukan kepada laki-laki. Jangan sekali-kali menggunakan privilege dalil ini untuk merendahkan perempuan, untuk menakut-nakuti perempuan, untuk mengintimidasi perempuan bahwa kamu harus ridho, kamu harus taat kepadaku. Kalau kamu taat kepadaku, kamu mlebu surga. Ngoten nggih. Gak usah ado-ado, kita nggih sebagai orang tua, sebagai ibu, nggih, ibu jarang ngopeni anak, nggih, ibu yo biasa ngepuki anake, ibu biasa ngamuki anake, terus bareng ngene ku anake didalili, al jannatu tahta aqdamil ummahat. Kan kudu apik nang aku, kudu birrul walidain nang aku. Loh, niku bener napa bener? Salah nggih. Sampeyan gak melakukan kewajibane sampeyan gawe anake, kok moro-moro nuntut anake apik nanggone sampeyan. Sama dalil ini. Laki-laki kalau ingin perempuan itu taat kepadanya, manut kepadanya, enak dipandang, ya sampeyan harus menjadi sosok yang bisa dianut. Ngoten lagi. Harus bisa menjadi sosok yang uswatun hasanah. Harus menjadi sosok yang menyejukkan. Ngoten nggih. Jangan menuntut saja. Harus bisa menjadi qawwamuna, benar-benar pemimpin yang baik buat istri. Nah, ngaten lho, wa qala lan dawuh sinten Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, idza shalat nalikane sembayang sapa almar'atu wong wadon khamsaha ing limang waktune mar'ah, wa shamat lan poso sapa mar'ah syahroha ing wulane mar'ah, syahroha ai syahrul Ramadan nggih, ai syahrul Ramadan ghairu ayyamil haidi wan nifasi, wa hafizat lan ngreksa sapa mar'ah farja ing farjine mar'ah, wa ata'at lan manut sapa mar'ah zaujaha ing bojone mar'ah, kila den ngendikaaken laha marang mar'ah udkhuli he mlebu mar'ah, mlebu wong wadon al jannata ing swarga min ayyi abwabin saking endi-endi, min ayyi abwabil jannati saking endi-endi pira-pira pintune swarga syikti sakarep sira. Nah, temriki wonten dalil malih, apabila perempuan itu sholat 5 waktu, berpuasa Ramadan penuh nggih, di luar haid dan nifas, yang meskipun nanti ketika haid dan nifas tetap diqadha, wa hafizat farjaha dan menjaga farjine, wa ata'at zaujaha lan manut nanggone bojone, mongko den ngendikaaken mlebu nanggone swarga, hei istri-istri sakarepe melalui pintu sing endi ae. Nah, kita perhatikan kembali nggih. Kita perhatikan kembali teks dari hadis ini, matan dari hadis ini. Temriku dikatakan idza sholatil mar'ah.
Jadi ditekankan dulu, yang pertama diucapkan adalah ibadahnya. Gak kok toate dhisik. Lah ini menjawab juga dalil yang kedua tadi, nggih. Yang pertama tadi kan dalil yang pertama tadi, apabila seorang perempuan itu meninggal dan suaminya itu ridho, maka dia akan masuk surga. Lah, kemudian ditegaskan lagi ke dalil yang selanjutnya, apabila perempuan itu sholat. Gak kok apabila perempuan itu taat masih gak sholat tetap mlebu swarga, mosok ngoten. Mboten kan nggih. Lah itu loh maksudnya bahwa ketaatane wong wedok maksudnya itu kalau misalkan perempuan itu bakti kepada suaminya, maka itu bukan berarti dia masuk surga karena baktinya kepada suaminya, tetapi baktinya kepada Gusti Allah. Makanya nek wong wedok iku sembayang 5 waktu, kemudian poso, kemudian baru menjaga kehormatannya, menjaga farjinya dan taat kepada suaminya, manut kepada ajakan-ajakan kebaikan suaminya, Jadi nek ngertekno ojo manut kepada suami, manut kepada ajakan-ajakan kebaikan suaminya, maka didhawuhno nanggone wong wedok mlebu nanggone swarga, nanggone endi ae sing mbok pingini, melalui pintu mana saja yang kamu inginkan. Ngoten nggih. Jadi tidak mutlak taat perempuan kepada laki-laki. Sing pertama taat nanggone pangeran. Ngoten. Wajaat lan teko sapa imro'atun wajaat lan teko sapa ojo teko sowan wajaat lan sowan sapa imro'atun wong wadon ilan nabi maring Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam faqalat mongko tanglet faqalat mongko dawuh sapa imro'ah ya Rasulullah duhai utusane Allah ana utawi kula utawi dalem iku wafidatun nisa'i utusane pira-pira wong wedok ilaika diutus ten maring panjenengan hadal jihad ing iki jihad katabahullah katabang wajibaken hu ing jihad sinten Allahu Allah ala rijali ing atase pira-pira wong lanang fa iyu sayyabu mongko nalikane kena cilaka rijal ujiru mongko den paringi ganjaran rijal wa ing kutilu lan nalikane gugur rijal kanu ana sapa rijal iku ahyaan gesang inda rabbihim sandinge pangerane rijal yurzakuna lan diparingi rezeki syahid. Nah, niki enten tiyang estri ngeluruk dhateng Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi sapa dhateng Kanjeng Nabi? Kanjeng Nabi kula niki lho diutus wong wedok-wedok sowan dhateng panjenengan. Iya ana apa Nduk? Nah, kula niki diutus tiang-tiang estri diutus matur dhateng panjenengan. Nek wong lanang kan diwajibno jihad. Nek wong wedok kan boten wonten jihad, boten pareng jihad. Nah, nek wong lanang jihad niku lho ketika kelaran nggih, fa iyu sayyabu ketika terluka, ketika cedera itu diparingi ganjaran. Dan ketika gugur itu dinilai syahid, nggih, dadi auliyae Gusti Allah. Tur diparingi predikat syahid kalih Gusti Allah. Wa nahnu lan utawi kita niki lho Kanjeng Nabi, sapa sih kita niku mau ma'asyiron nisa'i golongane wong wedok-wedok iku naku muju meneng. Alaihim ing atase rijal. Kula niki lho ambek wong wedok-wedok niki lho sebagai istri kan tugasnya namung mendampingi naku mu alaihim dampingi wong lanang-lanang fama mangko ora ono lana keduwe kita mingdalika saking pira-pira pahala jihad. Nah, nek wong jaler niku lak enten pahala jihad ta Kanjeng Nabi. Lah lek wong estri niku lho gak oleh jihad. Terus nopo pahalane? Faqala mongko jawab sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam abalighi mulya baleo nanggone mereka sampai no man ing wong wadon niku mau lakiti kang ketemu nggih tetemu ti marang sampeyan niku mau minan nisa saking pira-pira wong wadon
anna ta'ataz zauji setuhune taat nanggone wong lanang wa'tirafan lan temen-temen ngakoni apa bihaqihi kelawan hak-hake wong lanang iku ya'dilu padha ya'dilu dzalika ganjarane padha karo jihad. Nggih. Dadi manut nanggone wong lanang, manut kula baleni, manut nanggone ajakan kebaikan-kebaikan wong lanang iku dinilai ganjarane padha karo jihad. Nggih, padha wae. Wa qalilun tapi sayang nggih, wa qalilun tapi sayang mek titik mingkun nasangking nisa nggih sapa man wong wadon yaf'aluhu kang nglakoni mengkono-mengkono, tapi lho mek titik wong wedok sing gelem nglakoni taat nanggone keapian-keapian sing diajak wong lanang. Nggih. Wa kana Aliun wa kana lan ono sinten Aliun Sayyidina Ali radhiyallahu radhiya mugi-mugi ngridani sinten Allah anhu sanging Sayyidina Ali yaqulu dawuh sinten Sayyidina Ali syarrul khisalir rijali utawi elek-eleke prilakune wong lanang iku khairu khisalin nisa'i. Nggih, elek-eleke wong lanang prilakune wong lanang iku saapi-apike prilakune wong wedok. Kula baleni nggih, Sayyidina Ali niku dawuh, ada karakter laki-laki yang itu menjadi buruk bagi laki-laki tetapi menjadi sebaik-baik karakter yang dimiliki perempuan. Enten pinten? Enten 3. Siji al-bukhlu medit, wazahwu lan gumedhe, wal jubnu lan wedian. Nah, jadi dawuh Sayyidina Ali iku ada 3 karakter yang jika 3 karakter itu nempel nanggone wong lanang iku dadi sesuatu sing elek, dadi karakter yang buruk, tetapi ketika nempel pada perempuan itu menjadi karakter yang bagus. Apa iku? Siji medit, nomor 2 gumedhe, nomor 3 wedian. Maksudnya napa? Wong lanang lek medit iku lek. Wong wedok nek medit iku apik. Maksudnya Sayyidina Ali niku ngoten. Wong lanang lek gumedhe iku lek. Wong wedok nek gumedhe iku apik. Wong lanang lek wedian iku elek. Wong wedok nek wedian iku apik. Maksudnya yok napa niku? Fa innal mar'ata maqastuhune wong wadon idza kanat nalikane ana sapa mar'ah bakhilatan medit hafidhats mongko ngreksa sapa mar'ah malaha ing bondone mar'ah wa mala zaujiha lan bondone bojone mar'ah. Sebab ketika laki-laki medit iku dadi nanggone eleke. Apa ning wong wedok medit kok dadi apike? Nggih, sebab Sayyidina Ali niku paham nek wong wedok iku ancene nek urusan keuangan iku luwih pinter manajemene. Nggih ya. Temriki lak sing nyekel dhuwit iku biasa lak wong wedok Dhuwit lek wis mlebu nang gone wong wedok iku wangil meltune. Nggih ya. Polda, polisi dapur. Wong lanang nek wis setor nang gone wong wedok iku lak wangil. Sampai njaluk rokok tok iku sik gak ono jatahe ya ngono ya. Lah itu loh maksudnya Sayyidina Ali. Duduk maksudnya medit dalam artian gak medit gak gelem ngwehi, mboten. Karena wong wedok iku biasa ngerti ndise pos-pose keuangan iki, oh iki gawe mangan, oh iki gawe sekolahe anak. Biasanya sing pinter ngoten niku wong wedok ya. Makanya Sayyidina Ali itu kan ahli membaca karakter nggih. Dadi wis paham wong wedok iku paling pinter ngatur manajemen. Jadi di sini bukhel, medit iku duduk berarti medit nanggone liyane, medit gak gelem ngetokno dhuwit gawe kebutuhan mboten, tetapi pinter manajemen ngoten. Nek wong lanang wis jelas gak iso ngoten niku. Wis angin segar. Nomor 2, wong lanang nek gumedhe iku elek, wong wedok nek gumedhe iku apik. Maksudnya napa? Wa idza kanat lan nalikane ana sapa mar'ah mazhuwatan iku gumedhe mazhuwatan gemedhe istangkafat mongko nyegah
Istangkafat semongko nyegah antukal lima nyinto guneman kula ahadin ing piro-piro suwiji-wiji bikalamin kelaman guneman layinin kang lembut muribin kang penyono muribin ngeten muribin iki kang mamangaken. Nah roibun mamangaken. Napa sing wong wedok kudu gumedhe? Nek wong lanang gumedhe gak pantes. Nek wong wedok gumedhe iku apik. Maksudnya gumedhe temen yo napa? Jual mahal. Lho niku lho. Duduk gumedhe sombong, pamer iki pamer iku mboten. Mazhuwatan iki maksudnya adalah jual mahal. Wong wedok nek jual mahal iku pasti diati-ati ngomongi, ya. Gak kemalan ngobrol omongan. Niki lho sing maksudnya bikalamin layyinin muribin. Gak kemalan ngobrol omongan. Nggih. Dadi gak kemalan dikemayu-kemayu nek ngomong, gak dilamis-lamis nek ngomong, ya. Wong wedok nek jual mahal iku apik. Nah, iki termasuk juga ngerekso wong wedok teko guneman-guneman elek. Ya, memang nopo nggih diartikan centil. Nah, niku nggih. Padahal memang kula niku termasuk centil. Ngoten nggih. Kadang itu orang itu menganggap arek iki wendel, padahal kula gak ngerasa endel, ngoten lho. Tapi itu karakter. Ya gitu lagi. Pokoknya ojo gampang menilai orang, ya. Kemudian lanjut wa idza kanat jabanatan lan wa idza kanat lan nalika ana sapa mar'ah iku jabanatan wonge iku mau wedian wong wedok iku mau wedian fariqat mongko misah sapa mar'ah mingkul syai'in saking pira-pira swiji-wiji falam takhruj lan ora bakal metu mar'ah mimbaitiha saking omahe mar'ah wattaqat lan ngedoi utawa wedi nggih wattaqat lan ngedoi sapa mar'ah mawadi'at tuham ing pira-pira panggonan penyono khifatan krana wedi bin zaujiha saking bojone zauja nggih. Kemudian nek wong wedok wedian iku apik. Karena apa? Nek wong lanang wedian elek. Nek wong wedok wedian iku apik. Kenapa? Karena dia bisa menjaga dirinya. Dia bisa memisahkan, oh aku gak sembarangan dolen nang gone kono, gak sembarangan dolen nang gone nggon-nggon sing muribin iku mau nggih, nggon-nggonan sing mamang-mamang iku mau lho nggih, sing gak bener. Lah niki penting. Cek mboten keluyuran ae. Tapi kalau misalkan ada orang perempuan sing keluyuran iki bermanfaat, mongko nggih ojo dilarang. Wayam bagi lan sayugjone antarifa nyinto weruh wadon annaha setuhune zauja iku kal mamlukati koyok dene barang kepemilikan lizauji marang bojone zaujah marang bojone nisa fala tatasarruf mongko ora oleh ora pareng nasarrufaken utawa ora pareng belanjaaken fi syai'in ing dalem suwiji-wiji mimalihi saking bondone zauj illa biidnihi kejaba kelawan idine zauj bal balik qala dawu sapa jama'atun golongan minal ulama saking pira-pira wong alim innaha setuhune zauja la tatasarraf iku ora oleh belanjaaken aidon halimale fi maliha ing dalem bondone zauja illa biidnihi kejaba kelawan idine wong lanang li annaha krana setune zauja iku kal mahjurati koyok dene tin batesi lahu keduwe zauj. Nah niki kita harus hati-hati lagi memaknai teks bahwa wayam bagi kalimat ten bahasa Arab niku wayam bagi iku nek iso. Nah nek cara ngomong bahasa Jawa nih yo nek iso, tapi kalau misalkan ditarik ke hukum iku paling banter hukumi makruh wayam bagi ketika ada kata-kata wayam bagi nggih. Yo nek iso wong wedok iku kudu weruh nek dekne iki kal mamlukati koyok dene kiasan lho nggih. Bukan berarti wong wedok iku barang kepemilikane wong lanang, mboten. Temriki enten kata-kata kal. Seperti barang kepemilikan bagi suaminya. Maksudnya yok nopo? Apa wong lanang, wong wedok iku hak mutlak gone wong lanang
Kamu milikku, gak oleh ono wong liyane sing ngotek-ngotek, nopo koyok ngoten. Kalau kepemilikan itu sama dengan menjadikan perempuan sebagai objek. Perempuan koyok benda, nggih. Nek HP iki milikku, HP milikku, pulpen milikku, kopi milikku, buku milikku, iki benda. Perempuan tidak boleh. Perempuan tidak boleh dianggap barang kepemilikan. Karena setelah Tuhan, perempuan adalah milik dirinya sendiri, ngendikannya Rifat Hasan. Terus maksudnya yuk nopo dalil niki? Dalil niki maksudnya adalah bagi perempuan harus tahu batasan-batasan. Okay? Karena di dalam pernikahan itu akad nikah itu tidak hanya perjanjian antara suami dan istri, tetapi perjanjian antara suami dan istri dengan Gusti Allah. Maka ketika salah satu melanggar perjanjian dari pernikahan, maka sama dengan itu berkhianat kepada Allah. Dan sebagai istri harus memiliki kalmahjuroti. Lek tenggene mriki koyok dene ono batasan barang-barang sing terbatas. Padahal ini diperuntukkan untuk diri sendiri, untuk kita sendiri. Kita kalau sudah menjadi istri orang, kita harus memiliki batas terhadap diri kita sendiri. Nggih, ojo ngaku-ngaku, melaku-melaku, nanggone ngarepe wong lanang akeh, ngaku sik perawan, ngaku sik gak duwe anak, padahal cucunya segudang. Nggih. Sami sebenarnya, laki-laki juga berlaku kebalikannya, tidak boleh merasa dimiliki oleh istri sepenuhnya, tetapi dia harus tahu batasan-batasannya. Oh, aku ini lelaki, aku ini sudah beristri, nggih. Aku yo gak oleh ngaku-ngaku sik Joko. Wis duwe anak ngaku-ngaku sik Joko, gak duwe anak, nggih, gak oleh. Kudu iso mbatesi awake dhewe niku. Wa yajibulan wajib alal mar'ati ing ngatasi wong wadon dawamul hayai netepi sifat izin min zaujiha saking bojone wadon wa ghaddu tarfiha lan nundukaken pandangane wadon qaddamahu ing ngarepe rijal ing ngarepe zauj wa ta'atu lan ta'at li amrihi marang perintah-perintah keapiane wong lanang wasukutu lan meneng inda kalamihi nalikane guneman nalikane ngendikan zawuj wal qiyamulan jumeneng inda kutumihi nalikone teko zawuj wa khuruji lan metu zawuj wa ardu nafsiha lan apa ya diartine ya apa wa ardu nafsiha lan tawa-tawa wa ardu nafsiha lan menampakkan nggih wa ardu nafsiha lan menampakkan makrot itu kan panggonan sing isok didol wa ardu nafsiha iku menarik diri membuat dirinya menjadi interest bagi suaminya ngoten nggih paham narik cilik-cilik wa ardu nafsiha lan niku wau nggih menampakkan dirinya kepada suami lahu maring zauj indan naumi nalikone turu wa ta'atturu lan gawe wangi-wangi wa ta'ahhuduha lan jaga nggih wa ta'ahhuduha lan jaga ha ing zaujah apa alfamu mulut bil miski kelawan minyak misik wati bilan wangi-wangi wadawamu zinati lan nglanggengaken berhias bihadratihi kelawan hadire wong lanang hadire zauj watarkuha lan ninggal ha ing zina sing berhias inda ghaibatihi nalikone lungone zauj wa tarkul khiyanati lan ninggal khianat lahu marang zauj inda ghaibatihi nalikone lungone zauj fi firashihi ing dalem teturone zauj wa malihi lan bondone zauj wa ikramu ahlihi lan mulyaaken keluargane zauj wa aqaribihi lan kerabate zauj wa ru'yatul qalili lan ningali titik minhu saking zauj kathiron ing akeh wa alla tamna'a lan nyento ora nyegah nafsa ing awake zaujah wa ing kana lan nalikane ana sapa zaujah ala dhahri qatabin ing atase gegere unta. Nah mriki wajib bagi wong wedok untuk selalu merasa
malu terhadap suami. Artinya nopo? Gak sembarangan, gak ngelakoni perkara sing elek-elek nanggone ngarepe bojo. Isin nggih kate ngelakoni elek iku isin. Kate gibah isin rek ono bojo, rontok nanti harga diriku. Gak ketok nek wanita sholihah. Nah, nggih, niku maksude ngono. Kudu isin nek ketika ngelakoni perkara sing elek. Wa qaddu tarfiha lan menundukkan pandangan dan menundukkan pandangan nanggone ngarepe bojo, gak pecicilane bojo di pecicili nggih apa maneh teko wis gajian tak gorong-dorong wis mripate wis langsung 18 watt. Ya, nggih harus tetap menundukkan pandangan di hadapan suami, wa ta'atu li amrihi lan taat terhadap perintah-perintah kebaikannya suami dan diam ketika suaminya berbicara. Kemudian berdiri ketika suaminya mau bekerja atau mau meninggalkan rumah dan juga tetap berdiri menyambut ketika suami pulang. Ya Allah, gambaran istri solihah banget ya kayak nang sinetron-sinetron Ramadan. Nggih. Kemudian tawa-tawa wis katene anu niku lho tenggene kasur nggih katene sare ngono. Aku dina iki kanggo apa ora? Gak tak ya wis. Aku tak nggawe skincare. Ya, nek kanggo ya gak tak nggawe skincare dhisik, ngoten nggih. Wa ta'turu gawe wangi-wangi nggih, sikatan nggih. Mari ngono iku mulutnya nggih dijaga kebersihan mulutnya, memakai wangi-wangi juga, memakai Hilya dan juga Zara. Kemudian berhias di depan suami nggih, ojo ketok gombrek. Gak apa-apa nggih daster, tetep ayu kok. Sing penting kan gak ketok kerusuh ngoten mawon, bersih. Pokoknya bersih nggih. Gak apa-apa gombrek tapi anu bersih nggih, masih nggawe daster mboten napa-napa sing penting bersih. Nah, nek gak adus nggawe minyak Hilyazan. Kok promosi nggih. Kemudian watar kuwa inda ghibati watar kul khiyanah. Jadi ada dan tidaknya suami kita harus tetap menjaga amanah pernikahan nggih. Lah, karena tenggene ini tidak bisa terlepaskan dari dalil Al-Quran walahunna mislul ladzi alaihinna bil ma'ruf. Jadi ketika ada kewajiban-kewajiban yang seperti ini, seperti melanggengkan berhias, kemudian menjaga kebersihan mulut, kebersihan badan, ini juga berlaku bagi laki-laki nggih. Panjenengan mosok wis wayu, glowing, kinyis-kinyis, wangi, tapi bojone jemburi. Selak podose gak seneng nggih. Nek terus Yayan Zaid lak ngono, mama glowing wajahnya, papa meling-meling gegernya, mama modis, papa jemburis. Nggih, jangan nggih, sama masih wong wedok ya wegah nek ndelok wong lanang ya ketok elek, ketok gak kerawat nggih, gak kudu ganteng, sing penting bersih. Masih awak dhewe nggih ngono, gak kudu wayu. Wong jenenge ayu iku mesti kan gak kabeh wong iku memandang oh iki ayu, oh iki manis. Beda-beda nggih. Jenenge perspektif orang itu berbeda-beda dalam menilai kecantikan ataupun ketampanan nggih. Sing penting niku wau, sing mutlak itu kudu ketok bersih dan wangi. Lanang ambek wedok. Lah ten gene mriki wa alla tamna'a nafsaha wa in kana ala dhahri qatabin. Lah niki rada keras niki. Jangan menolak laki-laki yang meminta berhubungan seks meskipun itu perempuannya di atas punggung unta. Tuh, ya apa iku maksudnya? Ya. Napa niku maksudnya? Jangan menolak berhubungan seks. Maksudnya si perempuan ini jangan menolak untuk berhubungan seks ketika suami meminta meskipun si perempuan ini berada di atas punggungnya unta. Niki mboten saged juga loh kita moro-moro ditelan mentah-mentah yang seperti ini. Okay? Karena Al-Qur'an dan pastinya syariat itu menginginkan kebaikan bagi seluruh manusia, baik laki-laki maupun perempuan. Okay? Agama itu ketika mendatangkan maslahat berarti ini adalah agama yang benar-benar dikarepno pangeran. Ini agama yang menjadi tujuan utama diturunkannya Islam. Okay? Ketika agama itu selegende mendatangkan rahmat bagi laki-laki tetapi laknat bagi perempuan, itu bukan agama yang dikarepno ambek Gusti Allah. Artinya no pokok sampai ono dalil wong wedok gak oleh nolak diajak hubungan seks, hubungan badan dengan suami meskipun di atas unta. Ini harus kita perhatikan nggih. Karena laki-laki dan perempuan kita membahas secara logis, secara biologis. Laki-laki itu kan
hormonnya hormon testosteron. Nggih. Jadi hormon yang mendominasi itu adalah hormon laki-laki. Dan hormon itu biasanya itu ketika laki-laki dengan visual melihat itu sudah bisa langsung bisa bersyahwat. Ngoten nggih. Berbeda dengan perempuan yang hormon yang mendominasi itu adalah estrogen. Hormon estrogen dalam perempuan itu tidak bisa hanya dengan melihat cowok ganteng kemudian dia bersyahwat, belum cukup. Perempuan tidak seperti itu, beda dengan laki-laki. Laki-laki itu lebih visual, ndelok tok seneng syahwat, bisa. Tapi perempuan tidak bisa. Perempuan itu bisa karena dia memiliki hormon estrogen, maka dia itu bisa berhubungan dengan baik dengan suaminya, berhubungan badan dengan suaminya ketika harus ada pemanasan dulu, ada sentuhan-sentuhan cinta, ada perhatian, ada memori kasih sayang, nggih. Apa maneh mari ditransfer, mari ngono check out Shopee, dijak jalan-jalan nang gone mall, dijak nginep nang gone hotel. Lah, ini perempuan itu baru langsung bucin nang gone wong lanang, nggih. Gak koyo wong lanang, nggih. Beda, wong lanang ku sederhana saja, ndelok tok ae wis iso lho. Tapi wong wedok mboten saged, nggih. Belum lagi fisik perempuan itu kan banyak lelahnya karena pengalaman biologis perempuan. Jadi apa sih maksud dari gak oleh nolak meskipun itu di atas punggungnya unta? Ya opo nglakoni nang atas punggungnya? Itu hanya kiasan. Bukan dalam makna yang sebenarnya, makna konotasi bukan makna denotasi. Artinya sangat penting untuk memperhatikan kebutuhan seks baik itu laki-laki ataupun perempuan. Perempuan juga harus tahu, harus memahami bagaimana kebutuhan seks dari laki-laki. Oh, laki-laki itu visual, berarti bagaimana caranya aku ini menjaga kesehatan tubuhku agar fit, kemudian aku agar menarik bagi mereka. Karena mereka dengan memandangku, mereka bisa tertarik kepadaku. Berlaku kebalikan, laki-laki juga harus begitu, harus memahami bagaimana sih kebutuhan seks perempuan. Kebutuhan seks perempuan itu tadi harus ada sentuhan dulu, harus ada perhatian, harus ada kasih sayang, harus ada transferan dan lain sebagainya. Maka penuhi kebutuhan seks istri yang seperti ini. Niki lho sing maknane dohir dangon batin, nggih. Jadi saling-saling memahami. Nah, kalimat ini jangan pernah monalak meskipun di atas punggung unta, maksudnya adalah perhatikanlah apa yang menjadi kesenangan istri bagi suami dan apa yang menjadi kesenangan suami bagi istri. Nggih, dadi podo-podo oleh. Karena pernikahan itu adalah zawaj, nggih, pasangan, bukan atasan dan bawahan. Pasangan, nggih. Dadi gak ono sing dadi subjek, gak ono sing dadi objek. Balik malih kula katakan, laki-laki dan perempuan, suami dan istri adalah subjek penuh pelaku kehidupan dan mereka keduanya berusaha sebaik-baiknya untuk memberikan kemaslahatan bagi diri sendiri dan juga orang lain dan juga pasangannya, dan juga membahagiakan diri sendiri dan juga membahagiakan pasangannya, dan juga kalau bisa memberikan kebahagiaan bagi sekitarnya. Niku maksudnya pernikahan. Pun kurang titik wa alla tasuma illa bi'dnihi, lan nyento ora poso mar'ah illa bi'idnihi, kejaba kelawan idine zauj, wa alla takhrujalan nyento ora metu zaujah mimbaitiha sangking omae zaujah illa bi'idnihi, kejaba kelawan idine zauj. Fa ing fa'alat mongko nalikone nglakoni zaujah la'anatha mongko nglaknati ha ing zaujah sapa al malaikatu piro-piro malaikat hatta tatuba sehingga taubat mar'ah au tarji'a utawa balik mar'ah wa ing kana lan lamun ono zauj iku dzaliman dzalim. Nah, wong wedok mboten pareng poso dan gak oleh metu teko omah sebelum ono izine saking wong lanang. Niki nggih sampun kula bahas kemarin nggih. Jadi bukan mutlak wong wedok kudu izin nanggone wong lanang, tetapi saling-saling mengizinkan, saling-saling meminta izin dan saling mengizinkan. Wong wedok kudu izin nanggone wong lanang nggih kudu izin nanggone wong wedok. Ngoten nggih.
Pun kula pikir ngonten mawon cekap bisa dilanjut 3 bulan kemudian setelah hari raya nggih. Ngapunten ingkang kuwatah, monggo bekne wonten sing tanglet. Pas iki 1 jam iki. Monggo monggo sini sing tanglet. Partner sak forum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wau enten bahasan tentang KDRT. Nggih, KDRT bahwa tadi apa namanya? Kalau ada peristiwa kekerasan maka matur, wajib matur. Lah, maturnya ini ke siapa sebaiknya? Mengingat di Mojokerto ini kemarin kan habis acara KDRT yang di Bundi di atas kemarin di PCNU ya, di PCNU. Nah, niku kan kalau contoh, bukan contoh ya, maksudnya kejadian memang sudah di Mojokerto ada memang apa ya, 2 yang memprihatinkan, 2 orang perempuan bunuh diri ngoten kan gara-gara KDRT, tapi dalam arti yang satu karena kasusnya hamil di luar nikah, diaborsi, ya kan? Menurut orang tuanya aib, menurut pacarnya aib, akhirnya kan disimpan sendiri. Nah, yang dia, yang kemarin, yang barusan minggu kemarin kalau nggak salah saya baca itu malah masih SMP karena dibully teman-temannya gitu kan. Lah ini sebaiknya gimana kalau ada kejadian seperti itu supaya bisa menjadi ya tidak terulang lagi. Apalagi ini kan dekat ya lokasinya dengan kita. Jangan sampai terus-menerus seperti itu. Monggo. Duh, monggo kopine rek. Mbak monggo kopine. Ayo monggo, kopine ambek jajane. Nggih. Langsung kula jawab nggih niki pertanyaan saking Mbak Ina. Iki ngomong nang sopo ketika terjadi KDRT iki ngomong nang sopo sih seharusnya opo langsung nang polisi opo ya opo. Lah niku sebenarnya Islam itu sudah membahas lebih jauh nggih ten gene Quran itu fa in khiftum syiqaqa bainihima fab'asu hakaman min ahli wa hakaman min ahliya yurida islaha bainahuma yuwaffiqillahu bainahuma nggih. Jadi ketika ada pertengkaran antara suami dan istri sing iku koyoke wis gak iso diislahno maneh dengan mandiri nggih, harus ada mediasi di antara keduanya, maka datangkanlah wali dari si laki-laki dan wali dari si perempuan. Artinya apa? Di sini Al-Qur'an sudah wis noto, wis ngatur bahwa ketika ada pertengkaran, ketika ada syikok atau perpecahan antara suami dan istri, maka ngomongo nanggone wali nih sampean. Wali niku sinten? Wali itu adalah orang yang bisa melindungi. Sampean wajib cerita ketika terjadi KDRT. Dan perlu kita ingat, kita memang kadang fokus KDRT itu perempuan nggih yang kena KDRT atau istri yang kena KDRT. Nggih. Lah, contoh kasus yang kemarin itu dudu istri, nggih, karena memang belum menikah. Niki yo nopo ngomong nanggone sopo? Sama, cerita kepada orang yang bisa dipercaya, wajib diomongno. Karena apa? Dan ini yang kalau misalkan orang cerita, yang terjadi adalah malah dia dibully, dianggap itu adalah aib. Seperti yang terjadi kepada Widya itu, nggih. Wis pegele nemen, nggih, wis di KDRT, kemudian hamil, nggih. Kula niku di acara KUPI di Jogja itu membahas tentang perlindungan jiwa bagi perempuan-perempuan yang telah diperkosa. Itu contoh yang dihadirkan kekerasan seksual itu kebanyakan dari Mojokerto. Kula niku heran sampai izin aku rek. Ini Mojokerto. Yang kasus pedofili itu yang seorang guru mencabuli anak-anak kecil itu 10 yang akhirnya dikebiri itu juga dari Mojokerto. Kasusnya Widya itu juga dari Mojokerto. Ada pencabulan santri yang mencabuli kiainya itu juga ada di Mojokerto. Paket komplit.
Nggih, mongkane ojo sampai terjadi lagi. Maka yang terjadi apa? Ketika ada KDRT ataupun kekerasan di luar rumah tangga, nggih kados niku nggih, kekerasan yang dilakukan oleh pacar, kekerasan yang dilakukan oleh orang-orang yang mempunyai relasi kuasa, nggih. Pacare kan merasa dia itu milikku, aku berhak untuk mukuli kamu karena kamu itu milikku. Nggih niku wae orang menganggap bahwa ikatan pacaran, hubungan antara laki-laki dan perempuan adalah kepemilikan. Nggih ngoten niku dadi. Akhirnya ada apa? Ada kekerasan. Yang perlu kita tekankan adalah ketika ada korban KDRT, kita harus berdiri bersama korban. Jangan sampai ketika dia sudah cerita kita gembosi. Awakmu saya pacaran, sopo ngongkon pacaran. Jangan seperti itu, jangan melemahkan mentalnya. Lindungi dia, gak perlu ditakoni. Lah wong biyen ya opo lo kok isok gelem? Aku wis ngomong ket biyen, tidak perlu. Ketika dia bercerita bahwa aku dikaplok, aku di begini, meskipun kekerasan verbal, aku dilokno terus, digoblok-goblokno terus. Peluk dia, lindungi dia, nggih. Setidaknya ngayemno atine areke. Nggih. Terus jangan victim blaming. Jadi dia sudah menjadi korban kemudian dia juga disalahkan. Jangan sampai seperti itu. Lindungi dia, peluk dia, nggih, berdiri bersama korban, nggih, janji untuk melindungi dia. Setelah itu kita bisa melaporkan kepada pihak-pihak yang lebih bijaksana, pihak-pihak yang lebih baik. Kalau bisa, kalau misalnya kasusnya seperti Widya itu kan kemarin sudah cerita ke keluarganya, keluarganya juga menganggap itu adalah aib. Akhirnya sampai dia bunuh diri di samping makamnya ayahnya. Kan yang miris sekali, nggih. Makanya ini ku ayo nek duwe kanca ngene iki nggih, nek duwe kanca yang biasanya kena KDRT, wis ayo dilindungi. Mas yo dekne curhat opo ae wis sampean tampa ae nggih. Karena untuk meminimalisir hal-hal yang tidak kita inginkan seperti tadi tiba-tiba bunuh diri, nggih, jangan meremehkan orang yang sedang depresi, nggih. Wong ketok bahagia senyum-senyum, biasanya dia itu menyimpan luka yang tidak bisa dia sampaikan. Makanya kita sebarkan bahwa kita ini bersedia siap berdiri bersama korban. Kalaupun misalkan di sini ada orang yang menjadi korban dari kekerasan, jangan malu-malu, jangan sungkan-sungkan untuk speak up, untuk ngomong, nggih. Pokoknya ojo menengai, karena seperti yang dilakukan Habibah tadi ketika dipukuli oleh Sa'ad itu loh, beberapa ribuan tahun yang lalu dia itu loh berani curhatan gini Kanjeng Nabi. Kenapa kok kita tambah mundur ke zaman jahiliyah, tidak mau cerita ketika ada kekerasan? Pun karena Islam itu adalah agama yang tidak menghendaki kekerasan, dan agama manapun kalau yakin tidak menghendaki kekerasan. Ngoten nggih. Jadi pokoknya jenengan kudu siap menjadi garda terdepan untuk melindungi para korban. Terus ini jangan dipikir KDRT juga itu tadi tidak hanya suami ke istri, tapi biasanya apa? Justru orang tua ke anak. Itu juga KDRT loh nggih. Banyak kan ibu-ibu dijiwiti anake, dikepuki anake, dikaploki anake, ya gak nganut kaplok, gak nganut nanggone swarga, al jannatu tahta aqdamil ummat, kaploki. Mboten ngonten nggih. Nah, iku nggih. Dadi wong tua sing apik meskipun itu sik belajar bertahap ya. Nggih. Kula mbiyen niku nggih ngoten. Kula mbiyen niku sik anak-anak pertama nggih. Anak pertama iku sakno nggih gawe belajaran nggih. Kadang juwengkel, ya Allah nak kok mboten nganut nak. Dijewe cilik ngoten. Ngaji gak iso jewe cilik nggih. Tapi setelah itu nggih belajar. Semua itu berproses. Kita punya dosa yang besar sekali kepada anak-anak kita ketika kita melakukan kekerasan, meskipun udah lebih jiwit-jiwit lho nggih. Wong zaman biyen lak ngono kekerasan tok. Wis gak zamane nggih, wis gak zamane. Wis nek pegel wis tinggalan ngono ae anake nggih, wis aja sampe iki ngucap elek, nggih, aja sampe iki nglakoni elek. Iki ambek iki, nggih. Pokoke yang menyakiti pun podo-podo belajar diingati, nggih. Pun sampun kula pikir satu pertanyaan mawon karena niki sampun mepet maghrib, nggih. Nggih, sak mangke kula nyuwun ten gene ning Arafah untuk menutup karena panjenengan tadi yang membuka nih. Pun kula nyuwun ngapunten nggih, barangkali ada kesalahan-kesalahan kata, kesalahan maknani, kesalahan menyampaikan ilmu nggih. Kula nyuwun ngapunten nganggo kuwatah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.